Sing Rosa. Sing Rosa. Serat, serat, serat. Dikenceng nandingin. Heeh. Alah. Masih ocol sih. Kenceng nang. Dikenceng nang kuwi ne. Nah, tarik. Kuwi tarik. Kenceng. Kenceng. Tarik sih. Ini pacok nah. Sunak kerek ngarep, sunak kerek ngarep. Pepet nak kerek ngarep. Nunggangin sih. Engko. So. So, Tonos. Hei. Tarik, Pi. Motong, motong. Terong. Ngeseng, ngeseng. Dulu, so, cepat. Oke nih, Pi, ngene gelem. Kuwi kuwi narik kuwi ne, sapa jenenge? Nos. Sing kloncenge kuwi tarik. Loncenge, loncenge. Iki loncenge, loncenge. Loncenge tarik. Motong, motong. Ya. Tuh. Mek kiwa tarik kiwa tarik kiwa kiwa ne. Nah. Yo tarik pol kiwa ne, pol kiwa ne. Kiwa kiwa pol. Hei, hei. Tuntun, hei, tuntun. Orang gelom ikan motong. Orang latihan. Cara, cara. Cepet, Pak.
So gantian. Nyunga. Bisa Rafi. Lonceng. Aja kono taline. So landengin. Kok ini ambrol tali kono. Sing sing kuwi sing tengah kuwi. Tengah. Kok kan kana dhewe kluta. Iki mau. Dure wesi kuwi. Nah kuwi. Mana Pak? Heeh, lepokna. Oh, lepona kuwi ne. Lepona iki ne sing abang-abange lepona bolongane kuning. Hah? Sing abang-abange lepona bolongane kuning. Tali abang. Iki? Oh, lepona kuninge. Kuning. Oh, iki. Cara. Jauh es manut nyetak video. Yang kenceng gue nyekel ini. Motong ora dese. Awas, awas. Jo nak sekali kue sih nunggang, Vi. Ah, makanya sekali pas berjalan. Oh, kue sih ngevideo na, gantian. Tapi sih ngapain lo? Jo cepat. Lah, bro. Si, aku. Jo. Dan halo guys, dan tolong subscribe, like, komen. So. Pengi sarnos. Apa-apa. So. Terus. So, benjang maju wis. Nah,
aja dipecut. Sing rusak. Sing rusak. Ocol guys, ocol. Lepok nak kandang, wes. Lawangnya buka. Mau dingin, iki cepat-cepat dingin. Cepat kau nyopet-cepat dingin. Cepat pas. Ya kau caloro. Li dan latihan. Berapa apa mengisor? Aman ulo. Aman aman. Lho ke, ini juga dingin anak paku ini kayak ini. Juga juga ini, Vi. Cepli, cepli, cepli. Cepli. Ini ya, ini ya. Kuya, paku anak paku ini juga dingin. Wah, yang aja nih kono. Yang kok kecokok ke dencot bahaya. Pelanannya juga dengan pelanannya. Pelanannya juga pelanannya. Iya. Ya masuk kong. Pelanannya, mau pelanannya dong cukat kok. Apa? Pelana. Ya pelan. Tunggangnya. Mas, juga mas. Orang cut, orang ngocol.